bondo tutung rupa hamung ati pawe request sinten Pak Agus? Requestnya Pak Agus yang di pojok sana. Nggih, dadi ati nggih mah masuk. Jan. Pas nggih. Nuhuni pamundutan saking Pak Agus niki nggih. Wange nyahnya lho. Ngopo pokoke Mas Agus ki nyahnya. Nggih, dumateng Bapak Haji Supadi monggo sugeng anggrapi dedaran kang sampun sumadyo. Apabila badhe nderek nyawiji kalian Sekar Jagat kasumanggaken nggih. Monggo. Nggih, monggo. Ugi kagem komandan-komandan protokoler matur sembah nuwun kerjasamanya. Apabila nanti ada tamu-tamu VVIP boleh untuk info-info bisa dikoordinasikan untuk penyambutan tamu-tamu VVIP matur sembah nuwun. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel langkung tan kena ati numbas arata menika ngiras-ngiros minangkane pambunutan saking sinten Mas Agus nggih. Mas Agus, hati-hati. Oh, penyanyi. Mas Agus mriki Mas. Monggo, monggo Desi Pak. Saking Cibubur nih, saking Cibubur jauh. Selamat datang Mbak Yu, Mbak Yuku. Jauh nih, dari Cibubur. Mbak Ros. Rina wangi
Derek. Dalem. Menika ugi karawuhan saking Pundi Mas? Tiga Raksa. Oh nggih. Bapak Yudi dan juga Bu Ratih. Oh nggih monggo. Nanti minta lagunya Setyo Tuhu. Oh ngaten. Oke. Informasinya siap. Pak Yudi badhe bawa sendiri nggih. Oh, Pak Yudi. monggo Pak Yudi. Ya Pak Yudi nggih. Mboten. Oh, mboten salah. Mboten. Wakil mawon nggih, Pak. Nek wakil 500.000. Nggih. Monggo. Pak sinten? Pak Sukir. Pak Sukir. Ajeng bawa piyambak, monggo. Ah, halo. Ingkang pundi? Menika nggih. Jan akeh iklan iki, Cah. Bawa setyo nggih. Oh nggih. Iya, ana, Dik. Wah, nggih. Nggih, mengke Pak Sukir badhe bawa Setyo Tuhu. Oh, nggih. Ugi Pak Haji mengke nyuwun lagunipun Ninggal Katresnan. Oh, nggih. Randang gong-gong. Ya Allah. Kene arep nyenongke randang gong. Cunduk mentul kang tansah ngrenggani katon
Pak mriki Pak. Lamun yen si nawang kembang melati engga lunge endahe yen katulu lamun mesem hanggeget lati gawe sengseme mana mawang ayu slagane sarwa prasaja tuhune masira putri Sukawati atiku kang prana MC ku lewat pokoknya wis dikeculke mawon. Wis pokoknya sesuk MC ini toh pensiun. Soale rada tua sithik ning Sekar Jagat pateni. MC tuwek pateni. Ra cita-cita dadi MC aku. Monggo Pak De. Monggo. Ya toh ki. Cunduk
Wadas luas tuhune mas putri kamu tame Pakde Sukir ki urung nganu lho, urung nyawer aku. Engko sik. sik kok Oh. tenang aja Aku mah nek ora disangoni aku mah. ya tenang wae Tenang. tenang wae Aja sing biru lho. aja semelang Aja semalah baiklah. Seneng aku nek ngene iki. duh kusuma Nuhani pamundutan saking Bapak Yudi nggih, ingkang saking Tiga Raksa. Nemasito ase antot rontot tansah raruntungan ing sarina sawangine datan kinggang sarambut lamun adoh caketing ati yen cedhak tansah nulat sida asih pindho mimilan mintuna ayo bareng nimas ana tepi wajib sida asih brayan Aku kang setya satuhu wedi nganti saiki Antara
jan kendangnya marake geger. Geger gedean nutup dalan. Heeh. Mugianto berkahe Sekar Jagat cokenya Tangerang Raya iki lho Des. Tak keok-keok tak kentil-kentil. Nuhone pambunutan Bapak Yudi dari Tiga Raksa. Monggo mriki Pak. Dan juga Bu Ratih. Iya. Karena ini banyak pamundutan yang dereng keputar. Ini diputar dulu untuk Pak Yudi, nggih. Semoga sehat selalu Pak Yudi dan juga Bu Ratih dari Tiga Raksa. Ayo Dik ditelaske. Mugianto berkahe Tangerang, Cipode, Pak Bogor, semonggo. Monggo Pak De. Iya. Sekar Jagat lho iki. Masuk. Wong ayu sing tak tresnani. Rena wengi mong tak impi-impi. Iki biasane biru kok ya ungu lho. Aku ora bisa lali mong sliramu pepujan ning ati Senadyan sapisan ketemu nanging guwedi mirasa tresnaku
wis kebacut tresno nanging ati kumbo gawe lara. Nah nek iki lagi hae. Ayo lo. Pisan kabeh Siap ya, siap. Oh hae. urung panas. Iki bose urung iki bos Pak Bu Bos Bos. Tri. Ya, Ayo, Bu Bos Bu urung Sri. iki. Bose nggoe bedak wae itu ya. Neng ngopo sliramu tega ninggal aku kaya padosa atiku Gusti kula nyuwun ngapura Yo! Sampur Sari Sekar Jagat coketan. Semoga dulur Pak Wasri. Ayo dulur-dulur Pak Wasri, merapat Pak Wasri. Yo. Masuk. Wong ayu sing tak tresnani. Rino wengi. Rino wengi wong tak impi-impi. Aku ora bisa lali. Mong sliramu. Mong sliramu pepujan ning ati. Senadyan sepisan ketemu nanging gedhe nirasa tresnaku Rina wengi tansah arep sok kapan balimu Sliramu sing tak tresno garwane wong liya. Aku wis kebacut tresno nanging ati kumbo gawe lara. Nek wis hae iki masya Allah tabarakallah. Semoga rezekinya makin lancar ya Mas ya. Amin. Ora gempok meneh. Neng ngopo sliramu tega. Bablas ke tinggal katesna. Kaya tanpa dosa. Semoga dulur Pak Wasri yang baru sampai, ayo kita bergabung. Semoga dulur Pak Wasri. Gusti kula nyuwun ngapura. Yo! Sekar jagat iki. Monggo bos yang Ayo Pak Wasri. Semoga bos kerupuk langsung wae, yo monggo. Iya, langsung ya. Ayo bos kerupuk. Ibu. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Rino lan wengi. Moga-moga Gusti ngejabi pananggon bali bisa kumpul. Iya. Kaya doe nguni jaranan jarane ji jaranan
Monggo Bu Endang. Sugeng rawuh. Tau nono wedono ono. Tak enteni ing pucuk ing tresno. Balung nangka bebasane. Mong katon katon slih ramu wae. Ini kayaknya harus 2 rep ya. Ya Pak Bos ya, harus 2 rep baru keluar. Oke. Ini mah reuni ya Mami ya. Ini Mama mau kemana? Mau kemana kamu? Mau kemana? Hah? Oh tidak bisa, tidak bisa. Tidak bisa. Apa ki? Aryanti ki. Ojo lali pawelingku. Uga sawerane Pak Joko. Monggo Pak Tikno. Nangis sajroning atiku nalika Pak Wasri. Muga-muga Gusti ngijabahi sokapan anggonmu bali desa kumpul kaya doe nguni. Ayo Pak Tino, sawari Pak Tino. Hei, nang jarane jaran tesi. tau nono windonono tak enteni ing pucuk ing tresno. Balung nangka bebasane mung katon katon sliramu wae. Nggih, matur kasih dulur-dulur dari Pak Wasri. Napa mle? Belum selesai. Iya, nggak tahu apa. Ojo lali Pak